Sita
jinarita madyaning sasana agung. Apa ceritane? Mbuh. Ing kono minangka pangriting wadyabala yaiku Sang Senopati Nata saking kadang-kadang satriya manggala kepareng anglawe astane ing kono candrane pindha semut kang lagi boyongan irit-iritan hanuju ing pasanggrahan medhar sabda candrane para wadyabala Kurawa pendherekku kula rungokke nyadhong dawuh kepareng marak sowan ana ing Padukuhan Keruk Kalubu Kalurahan Banjarjo Kukupan Kapanewon Tanjung Sari wonten dalemipun sinten Bapa Supriyana dalasan Ibu Sarmi Minangkane tasakuran napa niki? Dhaupke putrane Kang Sesilih Dani Agustiawan dhaup kalian Roro Ayu Sela Bela Galuh Anindya. Nek ngoten candrane para kina Mas Dani ilang jakane Mbak Sela Bela ilang prawane. Heeh, wis dadi garwane. Uga babar pindhahi tasakuran ngislamke rayine utawa adine Kang Sesilih. Gavin Dwi Soja dongakake lumebu ing akhir balik dadi diwasa muga-muga iso njunjung derajate wong tuwa iso mendem aibe wong tuwa iso mikul dhuwur mendem jero sendika dawuh ya iki abot sanggane ayo padha gladen peperangan mbok menawa kono Sukerta tumpes sak wetara gawa bali menyang dampar kayangane awake dhewe muga-muga Kang Mas Dani Agustiawan dalasan Roro Ayu Sela Bela Galuh Anindya dadosa keluarga ingkang tansah sakinah mawaddah dalasan warohmah lan rayine dadosa putra ingkang soleh utama migunani keluarga minggahipun usa bangsa duwe agama sendika dawuh ya marak sowan sing padha ngati-ati Kula ora wedi karo sapa-sapa. wo ya kae mungsuhe wis nggawa gegaman landhepe ora kira-kira engko aja nganti gila kowe Mboten ya maju madyaning sasana agung peperangan kabeh para prajurit diklompokake wis dadi siji nyawiji ora lanang ora wadon gawa maju kene kabeh nyawiji kula gelem melu. lho iki lanang apa wadon Kula iso mencala putra iso mencala